Joklitik joklutuk lur. Viral kondang pelawak Indonesia kelas dunia. Monggo cak joklitik joklutuk monggo. Dalam menikah matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tono tenan kowe kok kok iso. Lek kowe kuwi ra apa-apa lek kowe. Ora ngono kok ben adil to. Apik nutupi kancamu kok. Atur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sapa? Sopo? Mas Marsudi. Ya, betul lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budhekku nunggoni kabeh lho iki. Nang samdelok wayang ke jam 5 mau nganti blobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula akan gelah Mas Marsudi. Makane ngene, Mbok. Nggih. Ngeten men wedine bleset aku. Dalu niki kula ya sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok. Cing leres-leres. Kula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados senane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Lajuke ngatur kula anggenipun nderek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andum katresnan. Dipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. Lah niki pas kula niki enak ora dirasake dhewe, enak dindung karo keluargane lan tangga teparune. Insyaallah piyayi yang seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki, siji mantenan, loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu. Terus mana? Omah anyar niki lho. Omah anyar. Lah niki lak ngarep omah. Pak kok kadune manten to, Mas. Lah niku Mas Suwung. Boleh itu, Pak. Muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenan. Nggih. Nggih, mula Mas Joklutuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli, beliaunya lak wonten Singapura to Mas.
Nggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli Nggih. garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad engko nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Kyai Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. mula Mas Lutut niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih lho, Muhammad ku lapate lak kepenak Muhammad. Lho Nggih. anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Membawakan agama Islam. Ning lapat kepenak nggo tajwid anakmu yo mbok jenenge. Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah iki lho bapak iku lho. Nggih, lho bapak kaya jenglot ngoten iku. Lho, anu sampean wis ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot yo ben seneng ngono. Loh, iya lho, sing ngomong kudu aku. Sapa sih? Pak kok Pak Gatot. Pak Codok. Iki lho omong ora kepokro. Jalang yo kleru jenenge wong yo kleru. Apa yo dagelan iki cangkem ra entuk kesel kok. Bangsamu dagelan iki kesel e cangkem mangsa. Nek kesel bakal budal kowe. Tapi wis lunas e. Hanya ra lunas. Saya terkenal bintang tamu sampai kira Pak Codok kuwi. Lah kok sing ngene. Dados ngeten anu, nuwun sewu Mas Budi. Jadi kula niku nuwun sewu. Kula niku Budi ngriki menika setidaknya itu saya sudah menganggap keluarga kali Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kali bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngecek. Dados sing ngecek ning Singapura. nggih. Dewi menika Singapura, lah bojoku sing ngecek, lah sing borong menika Mas Budi. Tegese Singapura ora Singapura ku ora. Singapura ki nggon luar negeri. Wonten negara ngono. Aduh lho Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Bingah nyatanipun para Sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking Kyai kutha Mas. Nggih. Walah. Nika lho, griya nika lho. Griya itu pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan kok pe ya ampun, soto metu rawon metu. Sembarang tok teh kopi turah blawak. Ya mek sayang sitok Mas maksud saya. Sayangnya apa Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluh. Wong gawe didol. Lalu bakal disebut. Aturke panuwun Mas maksud Bangun Mas Budi. Mungkin ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik gak tau enak ngene. Jenengan timbang ngadep rono nggone kurang kono lho loro. Sampe iki ngono nyapu to. Ben ono didol. Bangsane. Ayo sing krek rono. Sing nom iki. Iki tak iki yo mrene iki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo penderek kerja Iki lak wadon ini yang ini gampang masuk angin. kok iso anu sik kene dinto menduk sampe rono nduk ben kene nggih sawang-sawangan lho ngono wong kok ing usul wae kok iso rono nah ya tiga rono ben kepenak Mas Masuki tata panggung itu harus dikonsep Mas mriko lek kosong Jenengan iku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan iku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sini kono akeh. Lagi. Sebelah piro? Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten Mas Iki panjabang iki. Ambang ripatmu Iki dulure kok Singapura. sapa iki Iya no. Masya Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura iki kathah to Mas. Mungkin Mas. Jadi kita ini lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasanya Bu Eli kuwi anggone nganggo silaturahmi karo warga masyarakat Singapura. Iki ora demen-demen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki yo oke ra umum. oh ora nyenengke to tapi nyuwun pirsa kono seneng apa seneng Iki malah wira-wiri malah kaya sing dobrak. Oh Spanyol. oh ini ayo duduk sini duduk propor Hani kan nang ndi kuwi? Iki jadi sinden gawan wong iki ape minggat yo gitu. Lah teko kulon pagri lah nduk nduk. ini ngono lho ini Nah, ini saya anak wong luar negeri lho beautiful ngono Spanyol. wah
Lah niki Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa deti kok iki ya. Lah nek kena imbang kok Mas. Alhamdulillah ya ngeten lho. Ora mbok ngomongnya apa? Nah kuwi. Aku yo mesake. Terus sing delok yo melu seneng kok iso. Wis, papa. Ono jiro lupat monem. Gadil. Kono 6 kene 4. Tambah bisa. Gadil. Kono. Udah kono. Ayo, Mbok. Mau to. Oh, sinten. Lah, iyane seragam dhewe. Ngomong Ini apa? kok blodak? Oh iya bener lah. Lah usah datang. Bolong ngomong bolong. Ini spasinya. Nah, lho, lah ke pojoke lak yo ora kepenak to. Lah iki lak yo pas. Anu bolong yo. Ngomong bolong. Ini ora paham iki ya. Kosong iki lho, ombong ngono lho. Kok bukan rene iki lho? Ambok kene ketutup musik wis cukup kono lak ra ono to kok iso. Ono lho. Ono. Sing bener nang ndi? Wis lu mau, Nduk. Kanthi sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjing kanan kiri ku kompak. Ora ngono nek kono ki lak papat kene 6 ra ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku mbok kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, tak- Kan yo padha-padha. Tapi kita ibu nang kono iki kudu ning kono. Nang kono. Yo, Terus aku nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik kono maneh. Matamu gak delok. Ini ojo main-main iki lho. Wanita pingit iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngomong koyo singa kae. Was jan tenan. Gak perkara ning ngono enake nang ndi ki cak aku ini. ndi. Sing apik awak ning lapangan kono ya. Yo ojo to. Wis ngene kok. Aku tak nang kono lho. Ora kene wae, kene. Kowe ono aja lagi, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tiba iya iki lho. Nang ndi aku nang kono? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Ampun gunen, ampun gunen. Koyo reca lur. Kene wis gampang keri kok malah dedek iki. Ya apa iki aku mulai lho. Ojo mulai. Udah. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Rene pas rono. Kalau. Tiga. Kalau. Rene ambek rono. Wis mau to mana to? Karo guren. Rono. Karo guren lho. Sing kok nek mbok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Nomor. Jangan teman ditoto iki. Wis sing bakal kopi wis ya. ya dhewe kene ya. Iki nang ate ngomong bidang apa? Kowe ning kono sing genteni sing kosong ren, kowe ndarono ren. Goren bogo patrine. Iku goren diperkosa sak kene bare. Mangsa Manten Mas. Manten itu betul. Tadi manten menika nun sewu. Antarane penyebut Mbak sini mau Mbak Eli. kok Mbak Ewi to? Ah, mantannya to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Niki Yuda. sing nembe ditemokne nggih nika kala bengi lan ugi wow. Nggih. Saya bisa menekankan lan iki pinutur Mas. Pinutur iki kanggo tempatan kekarone. Ya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok sakit, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten kadang-kadang nuwun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu bendhet nang kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantenge wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Sapa Oke, ki nun sewu, mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga, menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau dager ora tau tukaran. Mboten tahu Sebabnya, Mas. mergo aku dikan bojoku. perang mesti. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Jadi bojo niku kudu diunggah derajate. Heeh.
Niki contoh Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Tapi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi kok bahasane Inggris? Sesuk ki basa nek piyayi Spanyol kok iso happy wife barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sing alon lho, happy wife Happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Ya, alhamdulillah. Ini yang paling utama, Mas. Ya pancen ngono kan. Lho, nggih. Dan yang paling utama kok baksonya pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Pokoknya bakso menika walau betul kok cilik-cilik to ya. Iki mau jane iki yo opo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengne yen kowe iso nyenengne bojomu, insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi dilihat dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa iki? But look from in the heart. Apa Tidak nutut, tidak nutut. but look from in the apa iki? Don't look from the outside but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong iki deloken ngarepe, wong yo delok ngarepe ning deloken atine. Iki lho sewu. Mulane wong iki aja delok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men duwe. Matane wis ganggu panganan bae. Nah, kowe iki ndadul ambune sing selenting ya. Anu we Mas, Masa anu ya aku gak kecap. arah contohne kok iso kecap ora iki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Iya. Tresno ki ora nyawang. Ora dalam bakso kowe kok. Paling rampok. Malah fokus sama sama itu. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo kemakan kekarone, Mas. Ini bakso. Mesti lho, Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenan serius Mas. Dadi ora kok tutur-tutur ning pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahat. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Yen enek lintang jumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengi wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengi anak, ning durung mesti anak iso nyenengi wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, bakso wong tuwa siji iso nyenengi anak limo, ning durung mesti anak limo ki iso nyenengi wong tuwa siji. Oke ini ya si ana sing Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. iki lho, kuwi perkara bakso iso kaya ngene ya. Wah, sabarane apik. Lho iki lho, Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kepercayaane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Omong wae. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Penting penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong lanang. Cilik banci lada. Iya, Penting penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa siji lan siji ini kudu nyawisi dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu Menika saka tembung ta menika takwa. iso ya. Iso nah. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablum minanas, hablum minallah. Loh bocah iki omongane kok tastes ketok nek luwe tenan iki tahu pentol wis njur diwenehi mie
Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Mine rupane kuning. Kuning iki saka tembung kuning. Kuning. Mine rupane kuning. Mereka saka tembung kumpul. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ndi kudu serawung. Metu wong loro, dolan wong loro, maem wong loro, adus wong dewe-dewe. Lah kok mak loro? Lho lek konsep cilaka lho. Ujangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Nek ana sledrine iya kuwi cacah yo paham sledri. Iki digawan manten iso kena kanggo pengumuman. Sledri menika saka tembung sledri menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika bil alamna innaka hamidum majid. Paribasane manembang marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul. Iya, ora nutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Brambang enek nyapa. Bakso rene blambange kowe. Bram menika sak tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Kalau ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Betul lho? Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh. Duduh gak panas. Duduh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Lho nggih lho, Bos. Dadi wong ki ora betak-betakne, kudu derajate kudu padha. Duh Gusti, kula kok dereng dimaringi. Wah, sik enek adae jenenge mangkok. Ya ben wis Sing lho mangkok. Mas Moses. Kuwi iki adae ono mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih, Jenenge adae rape mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi kudu didelik-delik kudu diketokne. Dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Iya, dadi kudu ngono. Mangkok Kok akeh mesti mbok tekokne. ya enek gandengane sendok. Sendok nyuk matamu ya. Langsung Langsung tekok. Aku bakal mikir. lah wis kadung ngejagae kuwi kok iso mangsamu. Kula kersanipun jangkep Mas. Biar abdol. Nggih. Ini mungkin kula tak guyon kali si sinten Nduk Proban Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legi. Legi wonten Sragen. saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Kurang loro gini. Mas Litik ya. Proborini karo Mas Nudu kono coba. Ini Mas sepatu Mas. Kok didom tadi? Nggih no, ditung no coba. Duduk wis sempat kae. Mangkono sing nom karo sing tuwa. Ah. Nek ngeten iki kaya kula kalih si Prigel iki cara Mas ngeten Mas sing super. Oh jelas nek ngono ya. Robot Pokoke
ke 24 karat. Nah iki Probo niku emas nomor 1. Heeh. Ah nek nika emas sepuan. Teng pasar pon pojokan ngarderi. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepan delok raine Mas. Cintaku karo Mas kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas kluthuk. Sampeyan dulur aja jahat-jahat. Mas ya delok praen-praenane ku mesti dulur kakang adik. Kakang adik. Aku oleh kakane sampean adike. Lah iya. Aja sia-sia iki Mas. Nah, iki sapa? Iki masih rae-rae sampean percaya aku ganteng. Meripat-meripate pantes blalak-blalak irunge bangir padha bangir. Matane yo blalak-blalak, cangkeme. Sampai wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Lah ngenyek kae. Mosok bojomu cangkem-cangkem. Iya saking terus. Ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa lho kepiye? Lho, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Kok iki turunan kebo gak sih? Loh, sampeyan aja ngenyek kok Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampeyan ngerti ora? Aku iki ditumpake mobil. Sampeyan ngerti ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampeyan numpak apa? Mas. Aku numpak apa? Iki malah ngedeni ya. Bojomu karo apa? Delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik. Alfa iki gedine sepiro? Alfa iki gedine sepiro? Biasa. Alfa gedine sepiro? Ya Bojoku iki yo penak ditumpaki. ngalor ngidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Lho, Iki banggane opo? Kaya awake dhewe ya Mas. Nek numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Makne paling ndak nut apa ke? Spaghetti ya Mas. Puyuh he. Puyuh he. Cocok Mas. Toto awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina mobil bintang 7. Puyuh Mas kuwi. Gue ngempet luwe untuk Mangsa tekon. Numpak apa ngene mang? ini jadi wirawi. Oh. Aku kaget tak kira ki meneh bintang tamu dagelan nek. Besok ngono, dudono suaramu nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi iki nek pomo ngejak Masih sapa? Mas Sendoro. Maksud ya ampun. Ini timbang lali sih katanya melu Masdi ngene. coba deh. Teloknya sak pira Mas? Telok Mas, telok. Bojomu apane? Ya sayang. Bener ya Mas. Tak pikir-pikir mambungmu bojomu kok. Bojo kula mbiyen iki lemu Pak. Akhire kula suntik guru, akhire awake cilik ndase barang dadi. Lah lak kaya katen batal kuwi. Ayo lho bojoku kuwi ndek kembang melati to kene ne. Ah bojomu mbok kowe kembang apa? Lah iki dilungas dadi kembang amben. Iya. Mas, ojo kaya ngono. Memang. Paling gak iku kembang melati. Kembang lari apa? Besok iki kayak kembang api nduk ngene nduk. Dadi ben kaya debus. Pangker ya, Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Mas. Nggih monggo. Mas, Iki aku duwe nang Surabaya. Dengeng. Pengen duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung Sagok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya, Nduk ya. Langsung. Coba. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun. Ulang tahunmu. Mas, pengen aku terus loh. Bentar aku terus bentar goni. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gede iki. Sikile gede kuwi. Sampai lek ono apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda kok kowe iki kaya gapura. Lho ya garda kuwi kok. Mantene sapa jenenge?
Mbak Putri kali Devita. Mas, Mbak Devita. Mbak Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri les. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Ono Mbak Putri sopo? Mbak Devita Putri. Mbak Devita Putri kalih Mas Praka Yoga. ngerti ya kan. Terima TNI napale. Yo, biyen AL. Apa? Apa? Angkatan Laut. Anggota ludruk apa iki? Oh, ambilmu. Selamat bahagia terus ya. Kang Mas Yoga Ojo kalah. dan juga Kita. Mbak Yu Putri. Bojomu api suarane. Bojomu iso gak? Yen gak nungokke Ojo ngisi-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundenku Ibu Sunyahmu. Iya matur nuwun Terus sampean ya. aja ngalane, sampean kudu koyo sinden sunyakno, ya. Nyahni Mas. Sunyah. Sunyanyi digawe kuwi, awakmu kudu sunyakno. Oh, iya. Oke. Wah, lha kok ilmu gudi penting. Baik wale. Waduh, balik ya, sorry. Koyo kaya ngono. Sira bentuk ngene ya kuwi. Jarono, Nduk, rene, Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya matesnya saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane tutuk karo bulu kutuk. Lewat men. Kowe ngono piye? Ya tapi kok nasi apa ini? Loh, nek red ramene batasnya Mas Marsudi. Yo. Red rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Oke. Red rono kekuasaane Pak Kutuk karo bulu kutuk. Tak atasane. Kok ngolane bojoku bluk-bluk koyo untuk bemu. Kon kok ngerti aku pas kungkung. Muni blu kutuk. Kon ngiceng mesti. Alah mau bulu kutuk ki ora kok mengangine banyune tok njur sak ampase. Ora njur lan ngatepe mak. Api suarane. Loh, Aduh. kedian. Sayang. Terus bablas rono cedake ngisor lampu pasti setru mendase. Ono. Terapi. Aku ada mau ya. Sayang. Iya, Nduk. Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Iku nduki apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Aku ini tak tumbasi limited edition ngono lho. Apa Mas? Ageman iki biyen tak pundhutke saka nek delok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Bareke teko. Suwis Saka iki. Suwis apa? Turu ning ilo-ilo suwis. Mas. Wong ngaman mesti mangan soto ning ilo-ilo lha suwis. Iya sate, iya bisa sih sate kopoke ya. Panggilane sayang ya. Sayang. Aku ambek iki yo. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Kuwi deh. Kritik. Bina rumah tangga, membina rumah tangga Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B iki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. Merestui. Jadi itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya Kang Mas. Terus terakhir. Orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Bojo ini ki. Rungokna kuwi. Rumana kuwi. Ulah lho. Nyenennya apa sok kupingmu. Mas Kluthuk. Diajeng. Sampai lah iya tresno karo aku. Ora. Tak kepruk ya. Ibu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho bandani sampean. Oh bener dia kowe. Tapi buat pada Ya tresno aku tanpa upamu lho Mas.
bos. Untung malah biru kok. Aku semoga kekal berlimpah ngapa kok melu-melu iki? Aja iki apa to kok dadak nyambung rono wis Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe wis ning kene awake dhewe guncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk ya bilang. Apa to? berlimpah berkah selalu. Amin. Nanu ayo. Ngetan. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra Putri Si yang Andi lu. kowe kok tak suwek contohmu lho kok. Putra putri Si Andi lu. terus napa iki tamu putra putri yang Monggo langsung dados gending. Memendikan nang kono. tablase anu bae ning dindi aja nganti diculke tetep digundeli wae. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nyai apa Pak? jadi kan limbuk loh. Iya.
kersanipun kecakup dalu niki Nggih. karena keluarga dari luar negeri Ya, dari Singapura. biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan lemari. Nggih. Ya tulis kitab nggih. Monggo. Ya, Nggih. ya, gini. Monggo Mas. Sini. Please